Sri Yesus patrun kaslametan. Panglimbang 5 menit dina Rebo Kliwon tanggal 8 April tahun 2026. Kapethik saka Injil Lukas bab 24 ayat 13 tekan ayat 35. Ing satengahing tandang gawe ujug-ujug HP kumuni. Jebul tilpun saka Budher Yohanes. "Si, omahmu ngendi? Aku arep nanggonmu ki." Aku njur ngarahake dalan tumuju omahku. Sadurunge pertelon Guwa Jatiningsih ana pertelon menggo ngalor. Salebar liwat dundunan Kretek Mergayasa ana pertelon menggo ngalor. Mlaku lurus ngetu dalan ketuk bali desa ning sisih wetan dalan. Tetep mlaku lurus mengalor ketuk pertelon mlebu kampung menggo ngetan. Neng prapatan ngarep njeron kampung menggo ngalor. Terus mlaku nur dalan mengko nek ana omah mepet dalan kuwi omahku. Ralet suwe HP kumuni meneh. Keprungu saka sabrang kono Budher Yohanes sing pirembugan gayeng karo wong-wong ngomah. Aku uga bercecaturan karo Mbak Iyuku. Menawa Budher Yohanes ing Cecala butuh pemandu arah kanggo ketuk omahku, mengkono uga luwih-luwih jroning ulah urip karohanin. Anane pemandu arah kang kompeten gawe anteping ati jroning mecaki dalan-dalan karohanin. Arahe cetha sarta yakin menawa dalan kang dituju bener ketuk tujuan. Wawasan dina iki nggambarake kaya ngapa murid loro kang padha andon laku tumuju menyang kampung Emmaus satemene lagi padha peteng jagate, butek pikire jalaran kelangan patruning urip. Gusti Yesus kang diagul-agulake bisa nguwalake bangsa Israel mligine wong-wong mau saka penjajahan bangsa Romawi jebul tiwas mrihatinake. Wong-wong mau gumun ing ngatasé wong hebat kaya Gusti Yesus kang sajak laku jelantrane pinayungan Allah Maha Kuwasa kok jebul mati. Kahanan tansaya bruwet rikala para wanita nyarumuwus menawa Gusti Yesus sing mati urip meneh. Mbelgedes para wanita ora prayoga dipercaya. Murid loro lali menawa Gusti kang wungu biyen nate nanyakake saka pati sawetara wong kaya ta Lazarus. Murid loro mau lali menawa Gusti Yesus nate mecakake prastawa wungu dalem rikala ngobrak-abrik para dagang parelayan ing pelataran padeleman suci. Mbok menawa marga kepengin nentremake ati, murid sakloron lunga ngedohi Yerusalem tumuju menyang Emmaus. Nadyan mengkono, toh pengalaman gegirisi mau tetep ginawa ing caturan satengahing dalan. Gusti Yesus pirsa marang kasusahane murid loro mau, tanpa srobo-srobo panjenengane trambul jroning pirembugan. Puteking pikir sarta punjer pirembugan mring prastawa sedhe ing Yerusalem, sajak ndadekake wong loro mau ora nglegewa lali karo Gusti kang rawuh. Pangewaniwan kang kanthi cepet ndadekake raga lan bleger dalem owah gegirisi sajak isih nabet ing pikiran murid loro mau. Mula kanthi sareh nanging teges Gusti Yesus nuntun marang arah pikirane wong loro mau ngenani pribadi Mesias kang panjenengane emban. Mesias pancen kudu nandhang sangsara, sedo lan wungu saka sedo kanggo nebus dosa manungsa, kaya kang kacathet lan kawecakake dening kitab suci. Enggo pikirane murid sakloron mau lagi tinarbuka rikala sadurunge dahar Gusti Yesus unjuk donga sarta mecah-mecah roti. Lho, Gusti Yesus to iku. Para tresna melem kinasih pengalaman murid loro ngenani Gusti Yesus kang wungu saka sedo antuk paneguhan ing bojone karohanen kang ing jaman saiki kaleluri jroning pahargyan Ekaristi. Jroning pahargyan Ekaristi Gusti Yesus sang patron urip karohanen rawuh nyata. Muga kita uga bisa nemokake Gusti Yesus kang rawuh ngunjakake kurban panebusan sarta kakuwatake jroning
hosti kang padha kita sambut saben-saben nderek pahargyan Ekaristi. Suwawi sami munjuk kunjung asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Mugi nurna Yang Rama Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Kados mula buka sakmenika sarta sak lami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.